Kalau terangaken gitu, terus kulo niku pas poso nggih mulai tanggal 17. Nusilul Quran tanggal 17. Niku kulo sinau tafsir sing tentang Al-Qur'an. Badhe niku khatam terus tentang Ibrahim Badhe Ibrahim terus putune niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus Musa, Isa, terus Nabi Nuh. Nah, kulo niku sering disukani alamat bahwa termasuk kesalahan kita adalah itu sama sing biasa pidato, sing biasa ngiyai. Niku kenapa kita ini ikut salah juga niki bodoh-bodoh. Anggap rekonsiliasi ben Nabi Adam banget. Kabeh kiai iku ra sopan kabeh. Mergo angger mulang to pidato nerangno salah Nabi Adam. Ora buka wajine bae dhewe. Jadi Nabi Adam ning swarga tiap pidato diceritakno tau salah. Diusir pangeran nganti keplayu ke swarga. Lha wong babang iki kamen kok critakno apa? Salah. Lan jero to kualat kamen crita apa? Salah. Niki kula niati rekonsiliasi niki cerita kelebihane Nabi sinten Adam. Kitab niki saking kitab tafsir Tobari. Niki kula sinaoni amdan boten sakwan niki kula sinaoni sengaja. Kitab Tobari dikarang sekitar tahun 290. Piyambake kapundhut itu 313 Hijriah. Itu sepuh sekali sebelum Imam Ghazali, sebelum Imam Haromen. Ini sebelum Imam Nawawi jauh. Namanya Imam Tobari. Terus ngeten nggih kula cerita ini kita niati taqarrub ila Allah. Cara pandang malaikat muamalah mbek pangeran niku benten-benten. Yen sing radi kacau niku namung malakul mauti. Yo kacau tenan, tapi yo upi yo malaikat. Nyek yo kena ora nyek yo kena. Mangkeli yo malaikat, mbok dukung yo kacau yo ono kacau. Sampe ora protes kula. Gus malaikat barane kacau yo ora ora ilmu ne, soe ngono, soe malaikat. Allah niku gak ada keputusan teng langit, tapi itu. Nah, Adam niku saking lemah. Lemah niku bahasa Arab tinin. Ten niku saged disifati lazim. Mintinil lazim, lemah sing lain. Riyen niku lemah nggih lemah sing kita tempati. Niku ora tenan nggih, anggap mawon ngenang jasane Nabi Adam. Malaikat Jibril itu malaikat sing cerdas. Iso ijtihad. Jika ketika diutus Allah, Jibril aku pekno lemah tak gegem. Ape tak gawe Adam. Ape tak gawe manusa. Bareng medun teng bumi, badhe diciduk di bekem Jibril dipendet jari bumi a'udzu billahi minka. Aku manggon bumi dikersakno Allah. Kok kowe ujug-ujug njupuk iku piye? Aku njuk perlindungan Allah sangka kelakuanem ape njupuk bumi, njupuk aku. Jibril balik. Bareng ditakoki pangeran, "Jibril, lha kok balik?" Niku Gusti, nyuwun perlindungan jenengan. Lah kula terus rawani nyuwun perlindungan apa? Jibril gak disalahno pangeran, perlu dicatat Jibril gak disalahno. Akhirnya Allah ngutus Mikail. Mikail malaikat bagian rezeki. Ya wong apian, malaikat apian. Mikail, aku ngomong Jibril ra kasile kowe jubono tanah. Bumi ya pancet, muni auzu billahi minka ora iso aku di perlindungan Allah. Nah, jasadku ora oleh kurangi. Fisikku ora oleh kurangi. Akhirnya malaikat Mikail balik. Laporan untuk tanah kan. Ini nyuwun bawur jenengan kula ya rawani. Jadi intinya malaikat itu kena gertak dengan nyebut asmane Allah. Nah, sebenarnya muka nakir kena gertak. Ya aku kaulane Allah nek siksa iku. Mau tak latih, iki kalau kita kedue nyali, ngadi malaikat beda apa? Lah malaikat krodo kacau iku malaikat mati. Akhirnya Allah ngutus malakul mauti. Israel. Kan populer, dalam Israel itu populer. Jupukno tanah Israel ning bumi. Barang bumi muni a'udzu billahi minka jabe bumi. Aku luwe a'udzu billah dikongkon kok gak kasil. Lah itu perkara. Mulane malakul maut iku mari perkara tenan. Dadi Jibril itu digertak Allah wedi. Mikail digertak Allah wedi. Bareng malaikat mati digertak bumi a'udzu billahi minka dari malakul maut. Aku luwe a'udzu billah dikongkon kok gak kasil. Tetep ae dijupuk. Lah Allah yang menengahe bener. Berarti
Malah ada wong kok ora ono istihad yo goblok-gobloke wong Jibril diutus yo nurut tapi separo kan. Wis separo to nurut medun gak kasil gelemar nurut. Nurut napa? Separo. Mikael yo medun, nurute yo napa? Separo. Nurut penuh gak iso. Mergo nurut penuh iku mesti gak rasional. Kecuali malaikat mati, makanya dia gak tahu rasional. Dia nurut penuh boten mungkin, mergo boten napa? Lo nanti dikandani kiai kulo sanate nganti Rasulullah. Misalnya sampean ngadepi wong kafir be. Nah ana wong kafir iku kudu diperangi, piye wae nyembah liyane Allah lan nyirikno Allah. Dari sisi bahwa dia merusak bumi karena mensekutukan Tuhan, buat ajaran yang menyesatkan, masuk akal diperangi. Tapi kowe ilmu iki yo mau separuh. Separuh yang lain adalah kita menyisakan bahwa kafire wong yo biro dadi iku kersane apa. Nganti ana rasul ana nabi mergo kon dadi dakwah ana ka wong kafir. Lane pertanyaan cerdas nek wong kafir mbok pateni gunane nabi be kiai apa wong kafir mbok pateni. Wong ana nabi ana kiai mergo ana wong dolim minta. Ya pengiai ini apa? Jadi intinya kecerdasan manusia menangkap perintah pangeran separuh kata Jibril itu mencerdas. Mergo berangkat menurut perintah Allah separuh. Balik, ya ini etika gak mungkin. Kan malaikat punya aturan bersama. Siapa saja minta perlindungan Allah maka harus kamu lindungi karena dia minta perlindungan Allah. Dan itu aturannya Tuhan juga. Makanya Jibril nggak berani dan dia nggak disalahkan Tuhan ketika Jibril gak kasil. Ini gue Gustiyon bau rekto jenengan, lah gue terawani. Allah ya membenarkan. Mikael juga begitu dibenarkan. Bareng malaikat mati, pas bumi ini a'udzubillahi minka dijawab, aku luweh a'udzubillah, nak dikongkon ora kasih. Makanya kemungkinan malaikat mati juga sampean mesti kasih karena enggak ada pertimbangan. Cara malaikat mati kok Jibril ke pas ngaji gak gitu. Toroben pas melarat dijabut jasa akhir. Kok pas mangan Lumar karang mangan kita pakai gitu. Saya yakin. Tapi masalahnya malaikat mati betul nopo. Orang usah akhir betul nopo. Orang. Jadi ini cerita istihad. Jadi jangan kira malaikat itu tidak punya istihad. Punya istihad. Jadi cara berpikir itu ya. Memang ada teori umum malaikat itu tahu orang nurut perintah Allah begitu. Tapi ada istihad. Istihad ini sah. Oleh lewat ngaji niki kula nyuwun betapa spesialnya Adam. Adam niku digawe saking lemah, sing libatno malaikat Jibril, Mikael. Terakhir sing kasil juga malaikat mati. Jadi pertama ke dadi turab niku panitiane malaikat mati. Nganti sok ben urusane sampean mbek malaikat nopo mati. Iku sing ngrasi masalah. Ngrasi nopo? Kalau jangan niati tobat dengan Nabi Adam, mau nggak nyalano sinten Nabi Adam. Ini tangkap sawalan dengan Nabi Adam, bagi sawalan di sinten Nabi Adam. Ini penting kalau aturakan. Karena saya itu lama sekali berpikir, lama, sangat lama. Ayat bahwa wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu mulai zaman saya belum alim, belum tahqiq. Itu sudah yakin bahwa malaikat ini tidak Jibril, tidak Mikael. Pasti bukan malaikat papan atas, tapi malaikat kelas bawah. Karena tidak mungkin malaikat papan atas bantai pangeran raininya. Ini bantah atas alufiha mayusidu biasa. Cuma keyakinan saya itu tidak pernah mendapat pembenaran dari referensi kitab apapun yang saya pelajari. Tapi suwe-suwe kalau kepanggil, di kitab ini kalau kepanggil. Terus ini kalau wajah, ini kalau tulis tentang fotokopi. Wa id qala rabbuka lil malaika. Nggih tentang kopi anteng pikir itu tantangan kula. Niki Imam Tobari jelas-jelas nafsiri alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaika alladzina fis samawat. Jadi yang bantah, yang enggak loyal sama Nabi Adam itu bukan semua malaikat, bukan Jibril, Mikael, Malakul Mauti, tapi malaikat yang saat itu kelompok marga malaikat, kelompok kecil yang saat itu bersama sinten Iblis. Paham ya? Jadi lil malaikat mriku boten Jibril, boten sinten Mikael, boten malaikat papan atas, tapi malaikat sing teng jaba ya pokoke malaikat-malaikat kelas bawah. Niku sing ora ikhlas kan sujud sinten Adam. Padahal sing ngutus Allah Subhanahu wa taala.
Ya malaikat niki sing kula dedami sing sering kula nyak maksudnya nggih malaikat niki. Mbah-mbahku dimulyakno Allah dene ora trimo itu kan boten bener to malaikat boten paham. Tapi jelas malaikat ini bukan malaikat sing samawat. Ini jelas kita pilih alladzina kanu ma'iblis khosotan dunal malaikah alladzina fis samawat. Ane temriki Imam Tobari ngendikan ini malaikat qabilah minal malaikah sing yuqalu lagum al-jin. Jadi satu marga, satu kelompok malaikat yang bisa dikatakan itu kelompok nopo jin. Niki penting nggih kula dadosaken mukadimah teng ngaji. Mergi ngeten nggih, terus dalam kehidupan niki dalam kehidupan. Saksi ini terlalu banyak. Jadi misalnya kados kula jenengan sedanten rak mangan sayur. Mangan daging. Engko sayur sing ditandur saking biji-bijian niku uripe teng tanah. Artinya kalau satu biji kedelai atau satu biji kacang sekarang tumbuh besar dan menjadi banyak itu pasti melibatkan unsur tanah karena barangnya cilik jadi akeh mergo ditanam siapa? Setelah itu menjadi gizi bagi kita, jadi darah, jadi macam-macam. Akhirnya manusia bisa berpikir. Saat ini pertanyaan nih, manusia berpikir itu karena manusianya atau karena gizinya? Kalau sampai jawab karena manusianya agak di gizi, ya mati tenan itu mikir. Kalau karena gizinya pasti sebabnya itu barang-barang sing turobi, ini ku saking nopo lem. Sebab itu gue sampean alim gue ragu iman, nak dialek ambek tanah itu mungkin, dialek ambek watu gitu mungkin, nak pancen sing ngajak dialek Allah Subhanahu wa taala. Karena kita dengan tanah itu ada bedanya. Kalau kita bisa mikir, kenapa tanah ada bisa mikir? Wong sama-sama materi kita dari nopo. Sekarang darah kita coba dari apa? Dari asupan gizi dari tumbuh-tumbuhan atau hewani itu juga mesti melibatkan apa? Itu dulu ya logika tauhid kita. Nah, Jibril itu tahu betul kalau tanah itu punya tingkat loyalitas sama hukumnya Allah. Jadi itu dia ini orang iso, nah digawe Allah ngene iku ora oleh dirubah. Jadi Jibril dagem nyolong nek ujug-ujug di bumi sak enake dhewe dagem wong aku digawe bentuke rata. Ujug-ujug kok kerok ya buka mungkar, aku ora dadi elek. Maksudnya tetap jadi belang kan diambil berapa kadarnya pun kan tetap jadi nopo? Belang. Ora aku yo auzubillah aku ora trimo. Jibril kawan. Mikael kawan. Tak kena malakul mauti. Wani, lane kula njorok jengben ketemu malakul tak takok lho iso nekat tetep wani dari alasane. Aku luwe auzubillah nak dikongkon pangeran ora kasih. Ya bumi nyatane kalah kan bumi terus menengah kan. Podo-podo aku auzubillah. Nah ini penting kalau aturan. Mohon walhasil akhirnya agam tiga. Bareng digawe. Ya digawe be pangeran dibaro 40 tahun itu nganti kering. Wong tanah tak genggam ae kena angin, kena srengenge kering. Dibaro pangeran 40 nopo. Lagi dibaro be iblis iku dileboni kok ngarep kok mburi. Sangka cangkeme dileboni nganti diburi. Bolak-balik bolong. Bareng bolong mbek iblis digo dolanan ditiup. Bareng ditiup muni. Jare iblis. Wah iki enteng, masih dadi wong pilihane pangeran sampean tepenteng, wong bolong kabeh. Dadi bolong digodhog dhuwit ya gelem wedokan. Ya wong bolong. Kok dino iku perkarane barang apa-apa. Nah nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe orang dicekel manusa jare tak tahu gabung setan. Lane setan paling akeh ning duwi ngene tukang ngambung dhuwit sedurunge dicekel napa? Dari kitab-kitab tak tahu. Bentuk takbir kodi ora roh dari kancaku. Lho Gus, yo dhisik menungso lho Gus, wong tetep wae sing gawe menungso. Lah kok kudu dhisik cetak. Bebat ngetoke. Padahal iki rumono. Tapi pangeran itu gak ada. Nggih, sajane ora iso diarani pemikiran, tapi gampang no istilah. Pangeran itu gak ada pemikiran. Nah, menungso sing lemah iki duwe kelebihan iku justru dadi kelebihan. Artinya nak gajah kuat iku wajar wong gajah. Tapi nak semut kuat iku aneh. Sebab itu sing sangka lemah diparingi mbek pangeran ilmu akeh. Diparingi ilmu akeh terus Allah dawuh ning malaikat. Ki malaikat sing teng kelompok iblis wae iki. Niku ngono tenan. Kowe iku sujud ning tanah iki sing saiki tak gawe Adam. Iblis protes. Gusti, bagaimana mungkin saya yang lebih baik, lebih senior, lebih pengalaman,
lebih lama membaca tasbih kok kon sujud ambek ibasarin kholak otahu min solsolim min hamaim. Wes sangka lemah, bolong, mambu, gak kanggo. Jadi wis ketok setan kurang ajar tenan. Wong pangeran ra tau marahi dene sifate turok, sifate lemah, tapi dene iso sifati min solsolim min hamaim. Mergo dene tau jajan. Bareng tenan dek pangeran lemah sing di sifat ada rongganya tadi. Nirwana. Sebab itu manusia itu masih sawangannya rapat. Nah ini pada tubuh kita kan banyak pori-pori kan. Adekan didelok juga semuanya berlubang. Ini jadi saluran oksigen, saluran macam-macam. Memang manusia itu pasti berlubang. Terus kalian Allah disukani roh. Disukani roh terus sadar. Manusia sadar pertama ini teng kitab-kitab samawi. Niku bareng roh simaril jannah, buah-buahane swarga. Niku roh pas dugi surah. Dugi udel. Pokoknya pas napa pangkale fakiden, pangkale paha. Nggih, pas pangkale paha. Niku wis kepengin ngapik. Ape mek simaril jannah, buah-buahan swarga. Terus Allah dawuh ngendikan khuliqal insanu min ajal. Manungsa iku kesusu. Iblis apa seneng? Wong rong dadi wis bedigasan apa meneh nek wis dadi. Perkarane roh. Ora buahe napa? Akhire roh iku ora tok sikil. Mulane wong nek diketok sikile iki urip. Perkarane roh iku rong tok napa sikil. Ya ora umpama roh tok sikil lara, agar ketok sikilem mati. Lha iku pengen. Dadi gawe kliru wae cara menungso bener cara pengiran. Perkarane klirune Adam iki dadi apike menungso. Lah sampe tak kergut ora pas tok dadi tok wae. Wis budi. Lho kok kebayang manusa ndak tok urip malah repot. Lha iki malah bahaya. Umpama tok ndak terus wis berdigasan kan roh ndak tau. Kaya ana kemungkinan saling Mustafa diketok. Urip. Ngeri kan? Lah nak nganti tok sikil kan lumayan iki kita apa? Ya kita apa? Niki cerita tentang kitab niki, ora sing iso ngaji diwaca dhewe. Jadi walhasil ketika roh niku dugi surga niku Adam wis kepengin njupuk si Maril ya terus darane kesusu. Khuliqal insanu min ajal. Meniki rumono. Iblis tambah pede. Bareng iblis tambah pede, tes-tesane pertama mbek Allah. Kowe kepengen roh, kenapa Adam ini tak anggap lebih baik ketimbang Anda? Anda malaikat yang bersama iblis. Anda jangan membayangkan ini malaikat kayak Jibril atau Mikail. Saya mulai dulu sebelum alim pun fatwa demikian. Cuma kalau rata roh tak diri, gini begini kalau roh tak diri. Artinya yakin betul kalau itu jauh para ulama. Akhirnya malaikat rais. Lah di antara nama yang disebut Allah, yang diulang Adam itu mulai hatal qas'ah. Jenenge mangkok diurang. Mungkin Adam wis tau diwarai pesawat tempur barang sing nulis ono diwarai KPU Mahkamah Konstitusi barang. Pokoke diwarai kabeh jeneng ku napa? Diwarai. Akhirnya setan ora iso. Ketika kelompok malaikat sing ra iso, malaikat sing bener. Ya balane iblis tapi sing bener iku langsung ikrar subhanaka la ilma lana illa ma. Kecuali iblis. Satu ketua malaikat yang tidak mau bilang gitu. Mulane darani bala ta ablas. Ablas itu sing terputus saka rahmat. Nak sing bala kono dadi napa? Iblis. Mulane ning Quran fa idza hum mublisun. Ablas yublisu iblis makna napa? Terputus saking napa? Rahmat. Hatta idza dadi ublisu. Dadi ublisu mufsilun itu maknane napa? Ablas. Iblis itu maknane napa? Terputus saka. Akhirnya Allah nganggep malaikat sing sitok iku sing jenenge ketuane iku wae. Disebut mbek Allah iblis. Mbok sampean ben paham. Nah ngono iblis mbek malaikat iku ya sejenis. Cuma khusus sitok iki wis dicap ambek Allah jenenge napa? Iblis. Terputus sangka. Mergo dekne ngrasa luwih mulya dibanding. Lah ini yang perlu dicatat begini. Ternyata mulyane Adam ora krana amal, tapi krana ilmu. Ini kalau mau tentang kitab-kitab ini ngeten, ini ruang tenan kita, sing sampean ora pati alim, ben kepengen alim. Nah wis kadung alim yo ben tambah alim. Sing ngerti, ora kudu alim banget ngerti.
Ngeten misalnya. Malaikat itu kan di langit. Ketika mereka membaca tasbih, merasa bahwa saya ini sudah mewakili hamba Allah yang baik karena saya sudah membaca tasbih. Karena ditakoi pangeran, iku sing liwat gubedi ning bumi kok. Adam saja kok, niku dinosaurus. Sing sitoke apa? Gajah. Sing cilik apa? Tikus. Niku apa? Semut. Nah, terus Allah takok ngeten, bareng malaikat ditakoki kan, ambiuni bi asma'i haula in kuntum napa? Shodiqin. Dia malaikat itu jenenge apa? Enggak tahu. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Jadi sungai ora roh, segara ora roh, iwak teri. Ya jenenge apa ora roh. Kalau ora roh niku apa jenenge rambut ini? Ora roh kabeh. Nah, boten iki ben roh sampean. Engko terus sampean ngerti nak Mbah Madam hebat tenan. Nah, iso ya kowe katut hebat nah iso. Lah lalu tadi pertanyaannya begini, ini tak warai ilmu logika sing Qur'ani. Tadi malaikat gugat Adam enggak layak mimpin kan karena enggak layak jadi khalifah. Mau maknanya khalifah kan pengganti Tuhan mengatur bumi. Lalu kalau maknanya khalifah kan khalifatullah fi ardi kan artinya mengganti hukum Tuhan. Terus dari ini pangeran, jauh pangeran yang malaikat. Wong jenenge ora ono. Ya berarti ora kebutuhane. Ibu ngerti, apa meneh mimpin? Wong jenenge ora ono kebutuhane, ora mimpin. Kan ora iso. Artinya ini awal wong iso mimpin, itu ya roh sih. Lagi roh pantas mimpin, roh polane, roh solusine, roh polane, roh probleme, terus roh nopo solusi. Nah malaikat itu para tenan, jenenge wae orang. Ya, akhirnya misalnya roh rugen kan, niku nopo roh lah iku wong lanang, butuh rabi, pegatan lah yang rabine ora roh. Lah ada roh, oh niku lanangan, mesti butuh itu. Nah elek untuk elek gitu. Wae ora roh. Kebutuhan nopo? Malaikat itu jenenge ora roh apa meneh? Artinya malaikat maca tasbih lah. Wong ora roh kebutuhane wong kok dadi khalifah wong piye kebutuhane. Wong iku. Akhirnya intinya ngene, wong pertama gagal mimpin itu mergo ora roh. Agar ora roh iku mbok khusyuk sudah langit gak ngalim mesti serasa dadi ulama Islam. Bisa dadi wong saleh, tapi nek ulama wis ora tau ora roh. Ora roh kan berarti ora roh. Ya ora roh kok pak, ora roh kok pak. Aku ada tuh misalnya wong soleh puluhan tahun terus pak. Dunia itu rusak. Perkara ini kakean maksiat. Jadi gue maksiat itu sopo. Rencana rusak bumi, rencana no pangeran, rencana mbok piye-piye dan rencana akhirnya dirusak. Ulama lebih stabil karena dia tahu memang sebab dunia rusak akan maksiat. Tapi ulama ilmunya kan yo separuh campur separuh. Gedeng maksiat mergo diutus Allah. Tapi kok bumi rusak ya seneng aja sesuai rencana Tuhan memang nanti mau dirusak. Lalu ulama kan kalau masuk kok tenang-tenang sesuai rencana Tuhan kenapa dirusak? Lalu soleh dirusak kan gak pas. Lalu ulama itu paling gak tahu ulama alim fatwa PD. Ilmunya akeh. Jika Jibril kongkon yang urus separuh. Bareng aturan malaikat gak boleh melangkahi atas nama Allah. Bareng bumi istiadat billah. A'udzu billahi minka digertak niku mesti tenan mungkin. Gertak ora cukup. Niku nyun bau so jenengan. Niku pengapesane kula. Berarti kan nurut separuh istihad. Mikael ya nurut separuh istihad. Kan masalah itu itu ora tau istihad. Ora tau ngaji. Mboten nate nopo. Akhirnya kasil, ora tau istihad. Biasanya terapati ulama itu nak fatwa ora tau istihad. Mulane kasil terus. Ora tau nopo. Ora tau nopo. Iya, paham gitu terus. Ngaji ini kula niati tafarruq, nggih dianggap rekonsiliasi ben Nabi sinten. Jadi Nabi Adam luar biasa sampai iblis itu dilaknati pengiran faktor era hormat Nabi sinten. Nanti kalau suwon nak sampean cerita elek Nabi Adam kok tahu dosa itu terusno nganti ditobati pangeran. Summa tabahu rabbu fata ba'alaihi wa pada akhirnya Nabi Adam kan distatuskan istabahu rabbu. Orang yang dipilih ojo kok cerita Nabi Adam salah terus mantek Nabi Adam gelo. Paham ya Nabi Adam nopo? Gelo. Jadi terusno Nabi Adam salah terus disepuro pangeran diangkat jadi Kue nak pidato ada mandek pasalah to.
Ben dituntut sinten? Terus kalau suwun tenan niki lewat kitab niki ben sampeyan ra salah paham. Jadi malaikat yang dalam ini jailun fil ardi khalifah boten malaikat Jibril Mikail, boten malaikat napa fis sama. Tapi qabilatun minal jin. Ya qabilatun napa minal. Yang saat itu dianggap berkategori malaikat. Mari kula manani iku ya malaikat atau dianggap malaikat. Jeneng itu kan kali, ana jeneng mergo memang jeneng ini. Ana jeneng mergo dianggap atau semestinya. Kados manusia darani khalifatullah semestinya apa mesti terjadi? Mestinya manusia itu khalifatullah fi ardi. Tapi nek sing nakal-nakal, status khalifah nopo pecundang. Itu berarti khalifah sing maknane nopo mesti. Mungkin al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alna hamidina syakirina farihina maslimin. Allahumma bi haqqi na'malika wa bi haqqi tadabbi alayka. Ij'alna ya Allah farihina masrurina muna'am. Syahidina li khairat wa bayyina hatta nu'mina bika wa nu'mina bi habibika Muhammad wa nu'mina bi salibika Ibrahim wa najika Musa sofika wa man asatu khairat bika. Allahumma bijahihi wa bijahi ulil asmi fi amjika wa farrifna ilaika. Qurban ya Allah, nakunu ya Allah fi hadhihi dar mimman da'a ilaika wa amina sholihah wa qala innani minal Allahumma ja'alna ya Allah hadina muhtadina barina mustaqim zalimin sa'id min kulli bala'in ya wa adzabil akhirah fadlan minka wa rahmatin fa innahu la hawla wa la quwwata illa bika ya Allah ya barru ya tawwab ya rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam subhanallahi wa bihamdihi alhamdulillah